Assalamualaikum, selamat seluruh. Kita mau memperlihatkan yang namanya itu apa namanya? Kemuning. Penampakan kemuning, Lur. Ini jarang terjadi ini. Kalau nggak percaya, saya perlihatkan ini. Ini serius bener-bener. Asli kemuning, Lur. Nih, Lur. Saya perlihatkan ini. Yang bener-bener jelas banget itu. Ini, itu jarang orang yang bertemu begini. Itu coba ini, Lur. Gitu. Kalau saya lihatkan gitu. Lah, deloken Lur. Sampai ngerti dhewe to. Oh, lho. Asli kemuning kayak. Jarang orang bertemu begini. Loh, kalau tuh gede banget loh. Mencorong, kemuningnya mencorong bener. Ya seolah-olah kayak bersinar Lur, itu. Kemuning asli itu. Nah, kita coba malah ke sana Lur. Mau kemuningnya mau saya turunkan nih. Lur. Ini orang sembarang nih kalau mau nurunin gituan orang angger nurunin Lur. Iki kudu nggo senjata pamungkas ini, apa namanya? Peninggalan mbah kita dulu itu. Ora sembarangan metu iki Lur. Lah iki Lur. Nah, iya. Oke. Buat nurunin kemuning ini. Lah, sampeyan ngerti dhewe iki. Lah, iki wis suwi umur-umurane. Zaman mbahku Lur, ini. Peninggalan ini amanat kudu dijogo. Dirawat dijogo supaya kok buat kerja itu bisa lancar ini Lur. Wis. Doain Lur biar kemuningnya bisa turun Lur. Lihat. Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Agak susah. Ini kemuningnya tersembunyi. Nih. Ini sembarangan gitu. Harap ketemu ini ku mesti tirakat sik Lur. Sampai ya. Sampai kayak gini. Agak susah ini. Awas ya. Pas. Ya, agak susah ya. Awas jangan di depannya. Bahaya ini. Bisa ngembrui dari gawe tenan iki. Dulu. Sik. Dene iki. Ndrawasi tenan iki. Sik. Agak susah nih. Tak turun nih. Awas ya. Dulu. Awas. Dulu ngai. Yo. Nah, ini Lur. Kok ngene iki Lur. Nah, sampeyan ngerti dhewe to. Nah, kok ngene Lur. Sampeyan ngerti dhewe saiki. Percaya to? Kemuning tersembunyi. Nah, ini ra karo iki tenan. Senjata ampuh peninggalan mbah kita ini. Kudu harus dirawat ini.
metune ora sembarang metu iki. Wis lur, tak beresane. Mantep bener iki. Wis genah iki. Ini udah. Loh. Bismillah. Loh. Sampai ngerti dhewe terus saiki. Engko tiket gero ngapusi Pak De gondrong kayak ini. Kemuning tersembunyi nih. Loh. Wes. Aduh, ada anunya. Apa? Enek anu sarangin. Mudah-mudahan nggak ada burungnya, kasihan nanti nggak kelihatan. Tuh, jangan sampai ada burungnya. Tuh, untung nih, udah anu ini, udah nggak ada burungnya ini. Alhamdulillah. Ini kasihan banget lur. Nanti ada burungnya, wah kasihan pokoknya. Jangan sampai lur. Untung nggak nek burungnya, udah pergi burungnya. Udah, loh, sampai ngerti dia tuh. Loh, asli kemuning nih, sampean loh. Ini orang sembarang wong nemok nih sing ini dhuwur. Loh. Yo. Nah, mbok itu seneng tenan iki. Sampai ngerti iki mesti langsung jujuk ning pasar iso iki. Mbok itu seneng iki. Kok ngene iki. Wis genah iki. Dadi duit tenan iki. Sampai ngerti dhewe to. Ya sampai ngerti dhewe biasane piye. Nek wis ngene iki apa niki sesuk Senin ya langsung diuncali pasar kayak pasar Lumbung, pasar apa ini besar utawa ning bakul sayur liling iki wis kok ngene iki lho pokoknya sing penting nek dirawat atau pokoknya menghasilkan gitu sepele ini dirawat apa yang menghasilkan jadi duit tenan iki. Hati duit tenan. Loh ya. Kok ngene lho. Wis genah wis. Wis. Pak De ora neko-neko. Sampai ngerti dhewe Pak De. Nek wis apa namanya? Ngasil ning ngene iki mesti engko dadi udut ro kopi wis genah iki. Kok ngene iki. Wes jadi ngopi bebas, ngudut juga bebas. Tapi saat durung tak dol ning pasar lho, tak cicipi dulu. Sik menawa nek apa nih? Manis ora. Wes. Ora usah kesuwen-suwen iki. Tak cicipane. Sebene arep didol dicicipi sik. Takute nek piye-piye. Yo kudune sakmene lho. Yo mantap bener-bener iki. Top, marko top. Wis kemuning asli to, sampean lagi ngerti tenan to. Wis genah tenan to. Kok ngene iki, percaya sampean udah. Nek tak enak ini kan percaya sampean. Kemuning tersembunyi. Tak coba dulu rasa kesuwen-suwen lho. Selak ngiler aku. Yo, begini ini yo. Wis daging kandel, kuwite tipis, angklek, pulen pisan. Wis. Iki coba iki. Jarang nih tur
Sampeyan ngerti dhewe ketemu nih kok ngene iki ora sembarang iki. Ora angger wong ketemu iki. Kudu tirakat. Iki paling enggak ning pasar wis nek cepet-cepetan 50.000 iki. Nek cepet-cepetan. Kadang sing nek ya nyantai-nyantai kadang sing nunggu pelanggan sing gelem akeh duwite nukune gelem larang ya 55 swidak. Nek sesuk nes ya suwi-suwi nek anu tak turune 40.000 gak apa-apa. Piye? Sing penting Pak Di Gondrong iki ora ribet-ribet, ora mikir rono. Sing penting asal ngopi bebas karo ngudut wis surga donya tenan lur. Wis berhubung iki sore lur, arep Pak Di Gondrong arep adus menjalankan aktivitas lainnya. Pak Di Gondrong mohon pamit lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.